langsung kemauan sak wajengipun, ayo gini genduk maya. Kabeh ngantuk kesel gitu gitu ya, kita kok mbah kumang ya, termasuk warga manggian sing disuwun Madiun Ngawi. Oh nggih. Monggo. Spesial kagem mbah nggih. Mbah sing pundi niki? Duka sing pundi? Terwingking. Biar cuman semono.
nggih, Mbah. Minangkane dipanggilipun. Mbah, nggih. Matur sepanuwun. Nggih. Nggih.